piye kabar wis mebar warta wis rata ya merga rina wengi tansah gegulang kelawan kautaman tumindak sing sarwa bener cedhak karo pangerane mula ripalungguhan iki gandeng tandurane Pandhawa ki rina wengi mung lelabuhan nganakake sesaji Raja Saya ya ora anyel buktine syarat sarana ing antarane kudu sineksen Brahmana pitu dipandhegani dening Resi Bisma, Resi Wyasa kabeh wis rumanti. Angka loro sinengkuyung ratu ing cacahe 100 kabeh uga wis rumanti. Mula kang mangkono Puntadewa inggih Kanjeng Hyang kados pundi? Ripalungguhan iki gandeng Matsapati dipercaya dadi sesepuhe para ratu sak jagat mula. Sadurunge upacara sesaji iki kawiwitan aku tak matur luwih dhisik. Mumpung iki dina kang piniji ketitik ratus-atus negara kabeh padha mlumpuk manunggaling kene. Monggo ndak derekake nyondongake rasa nggolongake batin dene panunggaling para ratu iki bener-bener dadi pancadan kerukunan tumraping para umat sak jagat lan uga kuwawa ngayomi kabeh para kawula lan negara anggene nggayuh marang kamardikan ingkang sejati tanpa